berlama-lama. Kalau tadi ada Mbak Ana dan juga Mbak Nuli, yang satu ini juga tidak kalah cantiknya. Yo, sapa? Wonten sinten mriko? Ada Sose. Susi po sosis. Susi po sosis. Susi di panggung ini kan Sose. Untuk Anda. Iya iya. Iya. Mbak Susi, Mbak Susi, Susi Terima kasih. Dengkule mak brak. Ndek sakit sayang. Iya sakit. Alah, alah, alah. Dengkule merocot. Kok modelnya kok langsung melu-melu ngono ya? Kok kaya mulai-mulai gimana? Selamat ulang tahun. Ulang tahun. Lah dalah. Selamat ulang tahun. Tisu. Bolongane. Wes penak. Ya nyapa kok mbok anu lapi tisu nyapa? Kecer sak teleni. Ya Iya. Apa? Nek wong pirang-pirang kok enggak pareng Kene enggak sopan. kok ora apa-apa. Enggak sopan. Ya dia pundut. Enggak sopan. Delokenmu. Sak telenike kok terus mbok pangan iki piye to? Lah jere ra sopan. Maksudnya sak lene kok mbok pangan. Lah kancane keduman apa? Peken dhewe. Susi ya. Enje sugeng dalu Om. Sugeng dalu Mbak Susi. Sampean mau apa munggah musiknya ya kaya anak-anak lho. Piye Nggih. nek dilagono ya kenek lho Susi. Mosok to? Susi, kalau gede mau jadi apa? Wong aku nyumet tisu itu. Kowe kok ganggu aku lagi. Aku ngetes jarine iki latar. Iki jebul latar tenang lho to. Wong wedok ki rasa mbok tes. Oh, gak. Lek wis kondisi kaya ngono malah mbok kageti terus. Kowe iki padha karo ngrusak mentale Mbak Susi. Rungokno kuwi. Bocah kaya ngene iki Ya wis wis kaget. maaf. Foto-foto. Foto cekrek. Korek ya foto. Lah ngono dhek yo ngene. Iki sing wedok bareng yo manut bae Kok lho. nganggo Masa. korek. Iki ngono lho. Nek enek sinden latah ki malah aja mbok go dolanan. Iya ngapunten, Mas. Paling gak malah awake dhewe ngurmati didandani sing apik latahe mbiyen ilang. Nah, Nggih. kula. Cium. Yo penak. Aku tak sing siji iki moh. Lah nyapa? Alah engko aku nyedak kowe tapuk. Ora. Ora. Nyapa to? Ngajak kok kono ditapuki ora. Lah, Nyapa? Sampeyan Dik. Foto-foto. Foto. Iso. Sik tak balene. Ben aman. Kini ku wonten pamundutan. Ayang-ayang. Ayang-ayang wis kok. Juates. Iku mau lagu Sudah. anak-anak urung dijawab karo Mbak Susi. Oh iya jawaban. Piye? Susi, kalau gede pengen jadi apa? Sampai Enggak pengen jadi apa-apa. blantek ilo jarene Ketuwek. ketuwekan lho. Kok blantek to? Ya disauri dijawab sing genah. Piye? Susi. Aku kalau gede mau jadi plantek. Dokter. Jadi dokter. Dadi dokter. Piye? Susi, kalau gede mau jadi apa? Aku wis gede wis Mau jadi dokter. dokter. Ayo kowe men, kowe, sorry jawabane kowe. Kowe kayak pertanyaan. Aku apa kuwi? Aku mau takut apa tante? Kowe nakal Mbak Susi. Susi, kalau sudah jadi dokter mau jadi apa? Cici, kalau sudah jadi dokter mau apa? Mau nyuntik kamu. Dah. Assalamualaikum Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Menyapa masyarakat Nggih. Mojorejo. Dungane napa kagem warga Mojorejo iki? Tina Bono Bersih dusun. Nggih, bersih dusun. Mugi-mugi masyarakat Mojolegi Nggih. tinebono ing balak, Nggih, jinaket amin. ing rejeki, Amin. ayam tentrem, Amin. sing panen ya panenane wakeh melimpah Amin. ruah.
berkah barokah sehat panjang umur. Halo, Sing Mbak. rong duwe bojo ndang entuk bojo. Amin. Sing wis duwe bojo rabine ra apa-apa. Lah Pokok tok mampu. dongamu kok Pokok mampu gak apa-apa. Oh, iya. Adil. Iya Tapi sementing sadil. sayangnya gak nek sing adil, dadi gak usah. Ayo. Duh, timbang menyakiti hati seorang wanita. Ya mulane sampean dongan aja sampai dadi bojone. Lah ya Ya aja. siji kanggo selawase. Ha-ha. Pisan kanggo selawase. Lawase. Nah, Kaya tau lagu. Iso lagu kondi kok, Cok. Kaya. Mangga. Enak tapi iki. Mbak Susi, Injih pripun Mas Tetep. perlu diketahui bahwasanya Mojo Lergi niki luar biasa. Sing mirsani nggih ketingal Cangkem atut lho. runtut. Kenapa? Mojo legi. Ya cok wong kene we. Wong kadangi Cuma lambe. lagi dikerok Sindro. Maksudnya ilat yo iso kesandung, Mas. Sandung bendina. Bendina piye? Ya lah, wong komet mau nek mau ya mojo kendil ngono. Ya malah kowe Mojo Gendil, aku Mojo Legi cek apik. Ini daging. Bahwasanya warga mriki Mojo nggih Legi, nyuwun Mojo sewu, Gendil. warga ingkang guyub Rukun. rukun. Jangan kon. Lenggahe pun ketawis, Mbak. Nah. Iyalah. Lenggahe pun rapi, seketo Nggih. sae. Niki sing bagian ekonomi lah nika bagian VIP, Mbak, teng Oh, nggih nika lah. Iku ya enak ning kono barang ya. Lah pancen omahe VIP kono. juga itu. Kuwi wis rasa sama sek-sekan. Nggih. Wis aman itu. Ayo toh. Ya Monggo. toh. Apa iki lagune? Wah, Mas Wah. Toto niki pun duet kali jenengan. Engko. Iki wae. Oh. Ora, aku kan wis sampean urut. Oke. Mas Toto. A minor Mas kuncine jero. Aminor. Aku gak yakin. Lah niki lho. Gampang kok sik. Nggih, Mbak. Antri sesuai keplek masing-masing. Keplek. Lah ya keplek. Sale. Wong ayu. Ari Aminor. Kok Aminor? Memang jaluk Aminor. Hei. Aminor. Wah. Sik to, Mbak. Ngono ki mbok ngomong karo kono biasane apa? Kowe gayamu. Ngono mbok tekoke nadane sepira ngono lho, Dok. Wong ayu. Melek to melek. Tresnamu kinarya tamba susatro ning patenku. Wong gabluk. Oh, gablok. Kok gablok ki jenengan ki malah yo rese kok tiba Apa to? Kok iso gablok pripun Lah to? piye? Nika lo nyetrom jenengan ngendikan gablok menika nderek gablok. Lah sing bener piye? Wong bagus. Oh, wong Nah, bagus. iki lho wong kakus. Aku si jumbleng neh tak tapuk kowe iki kok iso. Enggak, Mbak, enggak. Aduh, kene kowe aja merem nyanyi. Lah wong jenenge wong ngrayu ning kono. Ora mesra. Aduh gak mesra kaya wong satru lho. Iki setengah wedi lho Bang iki. Aku ki nek nyanyi karo melek mripat roh ayune sampean aku Alah. gak kuat gak betah. Ah, bohong. Mulane tak tutup mataku. Kok tak tinggal melayu gak ro. Gak apa-apa aku golek neh. Kowe iki kok Yo, disauri Mbak. ora abot blas karo Susi. Wong bagus. Wong bagus. Antep. Bobotmu. Wong bagus antep narasatimu tresnaku dolos jroning albu kok kaya aku wong PC. Lah padha pecene aku tutu. Lah wae mas aku wong wis bener-bener digandeng lho. Lah kok digandeng Aku ben ketok romantis. Pundak. Ya ora romantis ngono kuwi apa ya karo dipangku. Oh, iya, iya. Piye ngono? Senadyan Oh, senadyan. ngaruh ni banyu segara Napas. rasaku ora bakal sirna. Senadyan punya Astagfirullahaladzim. Pupune rasane sikil kaya pupu tok. Kodhe nek sawiti. Ini mbok dawakno. Ora iso dawa ngenku. Ya iya. Apuk tenan. Cah lemu ya biasa to. Biasa piye? Alah angger sehat ya apik. Kowe apa ngomong cilik ngono ta? Aja ngaku to. Tak warai. warga kene. Tak warai. Gak Piye? apa-apa cilikoke kaya helikopter seser. Cilik iso muser-muser. Nah, kaya helikopter seser. Lah kaya cah kili.
Kilin diasmu. Nanti bang gede kelimprak-kelimpur. Ayo aku dijamoni to. Cilik iya. Kancane nyambut. Kayakane das capar. Apa? Lagunya apa Ki? Sayangku. Lagunya apa? Lintang Asmoro. Sing mesra ya tapi ya. Iya. Oke, ada Lintang Asmoro spesial untuk Mojo Legi. Ada Cak Dodok dan juga ada Susi Sibirikiti.